Loh. Desa pun di pak? Dompet kalah mati. Oh. Saya sejak kapan pak? Walah, tahun orang aku walulas gua kepintar nak. Supaya ni aku. Nah. Kau nak apa mungkin dimulai apa ditunda meleh. Ini kesering kecelakaan pak. Niki beri niki sok tak pabrikan ini. Sepeda motor. Apa? Sepeda motor. Nah, mobil ni bengi kepentok ngomong ini. Kepentok itu apa nyangkut? Betul, metal minggir ngaler. Oh. Nek sing pitu motor niku sok kadang kan nggih banyu kan. Pak niki panjangnya pinten kilo, Pak? Awet keng mriku iki mriki sing rusak niku. Iki kirang langkonge ya 3 kilo. Panjangnya kerusake 3 kilo. Nggih. Yen udan pripun, Pak? Udan banyu penuh. Banjir. Banjir. Nah, mboten ten kalene. Sempen jeglong-jeglong. Nggih. Repot. Nggih mboten tunggal sok kadang itu mbuan oleh kancane niku ngerem dadak ngoten gabru-gabru ngoten nggih mboten ana. Pak lanjenen namine Pak sinten? Lha iki kula namine Pak Teguh. Umure? Umure 55, 6. Wahyu Pak saya. Wahyu. Kampung pundi Pak jenengan, Pak? Iki Klego. Kelurane pundi? Klego Karangdi. Karangdi. Sebelahipun gabus. Ngerampal nggih, Pak. Ngerampal nggih. Nang pinten antawis kali kilo ya nek sing nemen. Sing nemen iku. Nggih. Ngket kapan? Nek sing rusak sing iki nembe mawon. Kira-kira kapan Pak rusak? Ya antarane kali tahunan ya Mas. 2 tahunan. Ngomar lagi. Sakala jeblong-jeblong. Nggih. Iku wau masuk desa pun nggih. Nek mriku wau tumo desane nggih, desa mriki Kelurahan Dulpe. Anu Kelurahan Gabus. Cuman sing sebelah lar niku Mas, niku pun Karangudi Mas. Nggih, dadi ngene entek sabin saiki niku to. Dan ini sekarang di itu.